Luar biasa jan serasi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah Bapak Ibu, kula dalu niki jan remen sanget ati kula. Minangka dados seniman pesinden, kula ditimbali ing warga masyarakat Wates niki marem sanget. Awit napa dalu niki ingkang mresani kathah Pak Dalang. Nggih. Panitiane ugi grapyak semanak tur mboten celuthak. Nah iya. Wau to, teng mriku bapak-bapak kalih ibu-ibu laden namung tamu, pas kula teka gupuh ngoten lho. Bu Kesi, monggo-monggo sugeng rawuh Bu Kesi, monggo dipun unjuk, monggo dipun dahar. Mengko dereng enten napa-napa blas. Niku saestu saking gupuhe panjenengane para leladen wau. Terus? Ning kula remen sanget bar niku sego rawon teka. Soto. Soto teka. Ah iya. Teh sak tremos gedhi teka ning langsung ditumplekne karo Mbak Tuti. Ah iya. Heeh, nganti numpleki naskahku kowe tenan kok. Wah wis. Pramila kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami konjuk dumateng Pak Kepala Desa, para perangkat desa, sesepuh pinisepuh, para kiai alim ulama lan ugi sedaya warga masyarakat wonten ing Wates mriki. Dalu niki bojo kula Mas Cahya Kuntadi sampun panjenengan percaya nglipur warga ageng wonten Wates mriki. Kula nderek ndedonga mugi-mugi warga dusun Wates mriki sak sampunaken sak sampunipun ngawontenaken upacara bersih desa, desa mriki tansah ditebihaken saking bilahi. Diparingi keselamatan sedaya keluarganipun, dipun paringi murah rezekinipun, dipun paringi keselamatan donya prapteng akhir. Matur suwun Pak Dalang sampun. Sampun? Sampun. Gandeng sampun jenengan dongani yo saiki berkate ndang didum. Ayo. Ora kaya mudin ae. Heeh, nggih. Terima kasih. Tumplek-blek Bu Kesi tur apike piyayi mirsani wayangi kebak tata krama. Sing mirsani kepareng pinarak lenggah kuwi kakung putri iki campur, ora didewek-dewekke, ora dikelompok-kelompokne, ini campur aduk. Ning nyatane mboten geger, mboten wonten ingkang regejegan. Itulah etika orang Jawa dalam mirsani wayang kulit. Mula piyayi bersih desa utawa syukuran apa wae, tontonan sing paling khidmat, tontonan sing paling tentrem, adem ayem adalah wayang kulit. Apa neh ning Wates, nadyan to sak lapangan sing kepareng rawuh jenjem permanem mboten wonten ingkang geger. Tepuk tangan untuk warga masyarakat Wates yang tercinta. Elok. Ya. Ijolana tembang. Ayo iki. Cara Banyumasan. Nggih. Raden Harya Waraku Dara nyata lamun satria jadi pati. Hi, hi. Jejak yen nganti kereng kereng pindah kuntu dasar satria prawira rama. Siap Mbak Tuti. Eling eling kula eling gunungane Senapati. Semangat. Nyoh 200.000. Ning ya kuwi sesuk-esuk amplopmu ya sudah 200. Iya, terima kasih gumyak tenan. Heeh. Asline kuwi piyayi Ngawi ning nyatane all round, Nduk. Iya, heeh. Joget cara ngendi wae Parahyangan ya siap, Banyumasan ya oke, Ngremong. Walah. Lembek gagah ombo. Ayo. Serba bisa. Heeh, temenanan. Yo saiki ngaturake bintang tamune. Ya. Penggembira kita. Mbak Eka uget-uget karo Mas Gareng Pacitan. Heeh. Coba Cak men salin rasa walang kekek Cak. Ayo nggih. Iki gandeng dagelan kok Jawa Timur Mas Gareng mesti ya walang kekek. Ya coba. Maka nggih ngurmati Mas Gareng dan Mbak Eka uget-uget. Dados. Walang kekek, walange kadung, walang kadung dawa sungute, walang kadung dawa sungute, yen wis kadung dikapakake godhong jarak amba-amba getar kali tututana aja awakmu seh mudhun senenge ati turutana. Luar biasa jan serasi. Ya. Yen Mas Gareng joget walang kekek nyatane ya kewes luwes tenan. Heeh. Mung Eka iki lho joget iki kok iso kaya denden sawah malah. Wong lek jenengan ngendikan denden sawah niku pun nek dulur mriki kon pun paham to, Mas? Paham pripun? Oh, kula ki malahke biasane bintang tamu kali jenengan niku nuwun sewu. Nuwun sewu teng mriko ngoten lek mlampah ngoten kok wah iki mbak iki mbak iki mbak iki. Bareng kula ngejak Mbak Eka munggah nuwun sewu lho Mas Cahyo. Pripun? Dagelane nyangking tremos. Wong kok awakmu nyambut gawe nang jenangan iki. Nang jenangan nang wates. Sing ngomong ning Madiun sapa? Ya tegese awakmu ki lho dadi dagelan semono lawase dadi sinden kondang. Nyapa? Ambok ya ditambahi dhuwurmu. Lho. Iki ngono jenenge wong sing ngirit. Ora sombong jenenge kuwi apa? Hemat pangkal kaya. Jare ngendikane Pak Yoyok kae. Hemat pangkal kaya apa? Lah iya to. Oh, kok kowe Lah nek kowe ya, Heeh. aku ngene iki ndandake seragam. Setengah meter cukup, nggih mlebet awakku cukup. Lah kowe iki dhuwur ngene iki nek arep buntel sok kangelan iki. Sok. Ka, Dalem. lek jenenge sandangan penganggo. Kuwi ora dicocokne karo meteran. Heeh, lah piye? Ya patute wong nyawang nuwun sewu lho kados Mas Cahyo pideksa. Ngoten niku beskape sae, gedhe dhuwur ganteng, bojone nggih pesinden, garwane ya pesinden. Bu Kesi ya cantik, ya kewes. Ngeten iki. Ha kaya awakmu, Aku wong loro mlaku karo panjenengan mau apa? Kaya nyangking tremos. Padha kene coba. Aku ditekoki Pak Lurah, sapa jenenge, Munaji. Pak Munaji, heeh. Arek ning ndi to, Ka? Bar tuku wedhus kurban, Pak, aku ngono. Lah padha kono kok iso den-den sawah kene kaya tremos, sapa sing ora lara atine? Ya lara atimu, awakmu didangu Mbah Lurah jarene ngono to. Lah aku dangu Pak Carik ya ngene. Awakmu rono, aku budal ning pasar jenangan, nuwun sewu. Nuwun sewu, Mas Gareng badhe tindak pundi? Arep buang batang. Oh, tegese awake dhewe mlaku-mlaku karo gandengan terus sijine nyangking bathang ngono to? Karepmu ngono to? Iya. Tuas tak kira aku bathange. Aku Mboten kok wau penonton ingkang mriku wau nggih sami ngrasani. Pripun, Mas Cahyo? Jenengan minggah sarimbit cobi mang gandengan piye Nggih kalih. nggih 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 nuwun sewu mlampahipun kula. Keng mriko, napa? Keng mriko, keng mriko. Ah, nggih. Alhamdulillah, Nduk, manut Mas Cahyo, Nduk, ya Allah. Terus mlaku alon-alon mriki nggih. Nggih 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 nggih. Alhamdulillah, siji, loro, telu. Ya ampun, sing putri kaya Sri Huning. Sing kakung kaya serigala. Piye? Mas Cahyo Napa? Iso gaglak kono lho. Lho kok iso serigala? Paling boten gandes luwes. Nyawiji dadi siji ya, Nduk, ya. Niki wonten laladan wates jenangan Jenangan. Ponorogo. Leres. Kebak ing kamulyan, penontone kathah, dulure kathah, sedaya guyub kelawan rukun menika pusaraning adil termasuk pucuk pimpinan panjenenganipun beliau Bapak Munaji. Leres. Luar biasa saestu, Mas Gareng, Pak Yoyo. Luar biasa Nderek pripun? sekedhik matur, nderek bingah, nderek mongkok bombong. Atase nganu wates jenangan sudah nan lama. 8 tahun lamanya tidak wayangan. Dalu menika disekseni wayangan setelah sekian lama. Tepuk tangan kagem panjenengan sedaya jenangan wates kene. Lho. Kandhane mula kena diomongne, Mas, nggih. Pripun? Wong desa mawa cara, negara mawa tata. Piye? Paribasane nek nang nggonku enek jenenge sedekah bumi, sedekah lemah, sedekah bantala. Ning lek kene jenenge bersih desa. Rena telu kuwi Ning mau. kulon kono enek sing ngarani legenonan ya ana. Legenonan enek kono ya eneng neh ngarani jenenge selonan. Selonan, Apitan. Apitan. Ning sing bener kuwi jenenge sedekah bumi, sedekah lemah, sedekah bantala. Lho apa enek werdine dhewe-dhewe ngono kuwi? Nggih enten to, wong aku ki iso ngomong ya iso njlentrehne. Artine ono enten? Sing sepisan jenenge sedekah bumi. Oh, sedekah bumi kuwi? Bumi ki tegas tegese bungaing manah tansah migunani. Kuwi bumi. Migunani tumrape masyarakat sing manggone sak dhuwuring bumi. Mergo bumi ya ditanduri, dinggoni. Terus enek napa meleh? Sedekah lemah. Lemah. Terus Kanggone wong sing wis bangun bali wisma, sing wong wis omah-omah, lemah, kalem-kalem muga-muga bisa gek gawe omah. Artine kok iso Lho kok kandhane aku ki angger lunas yo ngene iki kok. Iya. Iya. Luar biasa jan bathok bolu isi ndut kowe. Eh, isi madu. Madune njeglok ning ngisor Eh, ndut. eh, aja ndut. Apa? Iki isine pasir teras. Nggone Pak Agus. Lho Pak Agus kok isi munggahne dadi utekku ki isine ki gur pasir teras kok Ya, ya. terus- Sedekah lemah enek sing keri dhewe sedekah bantala. Sedekah bantala artine? Tegese yen wis kalungsur ban aja kulino tumindak barang sing ngala. Hebat kok. No, dadi haji haji yang mabrur. Haji yang mabrur. Haji haji yang baik. Aja kaya nggonmu kae. Piye? Nggonmu kae haji tomat. Haji tomat kuwi? Budal tobat mulih kumat. Oh, enek artine ya. Nek Haji Wahyu kae? Ya Haji Wahyu ya tegese ya tumiba ning alam donya wong kuwi dititahne dadi haji kaya beliau Bapak Sumarbagyo Gareng Semarang. Kuwi anu Wahyu ya. Ora tapi Wahyu nggonku kae mergo sawahe payu terus nggo munggah gaji. Dadi jenenge Haji Wahyu. Haji Wahyu. Iya. Tegese haji sawahe wis Yu. payu. Munggah. Kok enek-enek apa ora nggonmu hajine? Ya wis kuwi tok. Ming Haji Wahyu kuwi. Lek hajah nggenku enek. Hajah sing Hajah mutmainah. Oh, Nggih. Hajah mutmainah. Mergo pancen wis tobat, mbiyen nun sewu wong wedok sing nuwakal banget, barang munggah kaji tobat terus mulih ditambahi jeneng ya kuwi Hajah Mutmainah. Tegesipun napa, Mas? Mbiyen nalika urung hajah iku lino ngemuti barang sing ra genah dadi mutmainah. Umut barang sing ora genah kuwi sing kaya piye ya, Mas? Ya barakane permen. Marai ning untu gak apike ya. Alah nyang untu marai ogak, marai ompong, marai grepes kuwi ya kuwi. Iya, Mula kok ya kados sedulur jenangan tenggene Wates niki nuwun sewu Mas Cahya. Pripun? Kebak ing kamulyan dulur-dulur kula niku nunggal rasa, nunggal tresna bengi iki ngenekne wayangan gelar kelir kanthi dalang Ki Cahya Kuntadi. Alhamdulillah. Ngendikane Mas Dalang wau wis ora saneka warna perwuwung 100.000. Luar biasa lho, rekor lho niku. Nggih, sak wuwung 100.000. Nggonku tarik 5.000 gemereneng lho, Mas. Lah iya. Nggih, wong nggen kula wis ditarik 5.000 gemereneng lho. Lah nggonku meneh Ngopo? malah nggumun ora tau enek wayangan. Wayangan pisan ora enek sing dodol. Lah terus? Ya wis sepi ngono sing ndelok hansip loro karo sing Pak Lurah 5 ngono tok. Kuwi ya ya kuwi kudu ditingkatne kaya beliau Pak Munaji kene. Ya luar biasa Mas karukunane bakul-bakul dalan kebak kabeh. Lah kuwi sing jenenge rejeki ora dienggo awake dhewe. Keluarga ageng Wates kene nyatane awake dhewe lan Pak Yoyok sak keluarga kene dirawuhne ana kene to. Alhamdulillah. Ketumrapan rezekine keluarga ageng jenangan kene. Ora mung awake dhewe tok sing ketumrapan, para bakul-bakul sing ana kono kae ya ketumrapan rezekine keluarga ageng kene. Muga-muga keluarga ageng kene tansah pinaringan rejeki ingkang kathah. Amin. Rejeki ingkang berkah. Amin. Pinaringan sehat. Amin. Lan panjang yuswa. Amin. Sing urung entuk jodoh kaya sing ngomong ya ta. Muga-muga ndang entuk jodoh. Amin. Sing wis duwe bojo, muga-muga tambah ya Mas. Tambah berkahe, tambah berkahe kakantenan putra lan putri ingkang soleh lan solehah ngono lho. Wah, ibu-ibu langsung nyekaprut kabeh. Wah, tambah berkahe ngono. Pamane sing duwe utang, muga-muga sing diutangi ya ndang lali ya. Nek ngono semangat kabeh. Kok iso utange ndang lali malah dikropyok wong pirang-pirang. Lah nek ikhlas ngono lho, tapi ya jenenge nek utang ki kudu ndang nyarutang. Lak ya ngono to. Saling mengingatkan. Betul. Bahu membahu kaya keluarga ageng kene. Keluarga ageng jenangan Wates pripun kabare? Pangestunipun lak nggih sae to. Alhamdulillah panjenengan mriksani Mas Gareng Kabul saking Pacitan. Sae nggih? Mas Gareng sae napa sae? Sae. Dalem piye? Mangkato dhewe. Lho iki sik anu adicara sak lajenge sik eneki. Apa-apa apik iki? Brobosan. Kok yo kulino awakmu lho arep urip ning alam donya kok yo nyedane kancane kaya. Ya paling ora awake dhewe najan jenengku Kabul nuwun sewu lho nggih. Najan jenengku Kabul kula ke asli Pacitan. Leres. Kecamatane Tegalombo niku desane Tahunan Baru. Lho, iki nuwun sewu Pak Yoyo. Pripun? Niki sing teng YouTube. Lho lho. Sing kulino aku ndelok asmane Mas Garangan Pacitan iki. Yo iki. Iki apa? Garangan Pacitan. Garangan grawut nggonmu iku. Kok iso kaya Ya jare Pak Yoyok kan nek gendeng Surakarta Surakartan, nek Sragen Sragenan. Sragenan. Nek Ngayogja Ngayogjan. Lah nek Gareng Garangan. Luwak. Kok ya Sik iki mau Mas Gareng mau alamate desane pundi? Lho lho lho, lek kula nggih tetep Pacitan, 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 kecamatan Tegalombo, desa tahunan baru. Mbok menawi Mas Cahyo Kuntadi jangkepipun? Kula Karanganyar, Terus? Kecamatan Jaten, Nggih. Desa Jaten, Sawahan kampungipun. Sami kali Mbak biasa. Kesi nggih. Sami. Alhamdulillah. Mbak Ika ya ditepangke no. Nah. Luar biasa Pak Dalang Kondang ya dosen isi Surakarta. Betul. Saka Karanganyar Jaten. Wah, jan moncer sansaya. Rungokno dhisik. Pacitan, Pacitan, Tegalombo, tahunan baru. Nggih. Mas Cahyo, Cahyo Karanganyar Jaten. Jaten. Dalang kondang dosen isi Surakarta tambah le misuwur moncer asmane. Luar biasa. Mas Gareng saking Pacitan. Wah, jan hebat nggih. Mas Mbak Cahyo. Eka saka Kabupaten Sragen. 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 Nah, men kenal. Nggih. Terus kecamatan? Kula saking Sragen Sukodono. Kecamatan Sukodono. Nggih. Desa Desanipun Baliharjo. Lah Dusunipun? ngaten to, Mas nika Pacitan panjenengan Jaten. Ya. Karanganyar. Kula saking Sragen Sukodono Baliharjo. Pun wah niku. Dusune. Anu. Gitu. Ingkang sami dahar punika. Dusune. Aja. Kecamatane ngendi, Nduk? Kecamatan ngendi, Nduk? Saking Sukodono. Heeh, desane, Baliharjo. dusune. Jumbleng dadi. Coba, coba, coba. Eka. Pak Mas Cahyo lho, Jaten Karanganyar. Aku Tegalombo Pacitan. Awakmu Karanganyar Sukodono, dusune ngendi? Sragen, Sukodono, Baliharjo. Duh kowe jumbleng coba. Apa? Apa nak? Dukuwe kuwi mau lah aku rung krungu lho. Dukuwe apa? Bisi ana lho. Jumbleng. Mas Cahyo kula kok mak teratap ngono to. Lah iya. Dukuh kok kaya nek mburi kono sing ora nek kuncine mau. Lah encen jenenge kuwi nek piyai kene do gemujeng nek kene ya padha berarti. Ya ya padha to. Wah aku nek kono mau ya ndelalah ora nek ciduke kok. Lah terus kowe mau njaluk obat karo Pak Munadi? Iya aku njaluk kae obat karo Pak Munadi. Kayak obat apa? Alah tak obat abit nih. Lah Gila nih kowe iki kok iso. niki kathah sanget pamundhut Mbak Eka Mas Gareng. Nggih, Pak Yoyo. Siap, siap. Ugi wau wonten sing ngersake Mbak Eka supaya ngendang. Lho niki Ije. Niku. Iku wis jelas. Lho diaturake. Nggih. Terus menika saking kawula Haryadi nggih. Nyuwun gending gelo. Gelo. Salam kagem lingkungan RT 2 RW 2 Kerajaan Wates berkah barokah. Amin. Nggih. Pak Dalang nyuwun gending campur sari nggih. Saking kula RT 1 RW 1 Pakel pundi niki Pak? Talun. Pakel talun. Nggih. Talun Wates Kerajaan Kidul dhewe matur nuwun. Nggih. Terus kagem Mbak Winong, wenduk ki Nduk. Nggih. Mbak Winong yang manis dan imut, saya minta gending tambal ban. Nggih. Saking kula Pak Suwari Semanding jenangan. Nggih, Ponorogo. Sugeng dalu Mas Cahyo kula nyuwun gending gubuk asmara dibawani Joko Melarat. Saking kula Misni apa iki Glebot Kerajaan Kemiri jenangan. Ayo Kemiri wingi wis wayangan. Nggih, salam kagem Pak Lurah Nur. Nggih. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam Pak Dalang, kula Mbah Untung sing mbau reksa. Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagu lagune Sesideman. Nggih. Matur nuwun Pak Dalang. Nggih, sami-sami. Request lagu Rujak Jeruk dari penggemar wayang kulit di Wates Kidul. Pak Sias. Nah, nggih, niku pamundhute. Sampun Mas Cahyo. Sampun. Niki ketawisipun nggih Mbak Eka nggih pikantuk welingan utawi niki amplop pim ngingking Nggih. Alhamdulillah. Mau kula dipun Nggih. titipi kalih anu panitia. Pak panitia asmane Pak Jenggot Nggih, wonten kalih dulur Pak Agus. Agus. Nggih, Saking kalih dulur-dulur anu rong dusun kene kabeh. Pak Kepala Sekolah Pak Sus wau nggih titip. Pak Susilo. Nggih, menika anu monggo Biung dipun waos. Pripun? Wonten titipan Kek akeh layang. men. Lah nggih mbok nganu menawa enten pamundhutan lagon napa pripun. Lah nggih. Lho iki tenanan to iki? Nggih, saestu niku. Estu Pak Cahyo pripun? Dipun waos setunggal-setunggal mboten menapa. Nggih. Bah, iki. Sik, lek ngono awakmu nembang sik, aku tak karo maca lho semene kean kok. Lho, Niku mboten anu, napa-napa, Mas, niku tanahipun dulur mriki niki supados jenengan waos setunggal baka setunggal. Saking jaba niku pun anu. Jabone tok mawon Nah, sampun. niku nggih. Nggih. Bojo loro atas nama warga masyarakat. Ya, satu. Bojo loro melih. Ya, dua. Bojo loro meneh. Telu. Iki piye to iki maksude iki? Pun to. Mboten ngertos. Bojo loro, bojo loro. Nggih, papat. Bojo loro saking warga masyarakat Wates, bojo loro meneh. Lima. Ki apa to iki? Mbak Win nyuwun lagu Podang Kuning lah rada beda ngene lho ora. Nggih, alhamdulillah. Bojo loro, bojo loro, bojo loro, bojo loro, bojo loro, kabeh bojo loro dan lain sebagainya. Wis. Nggih, tepuk tangan untuk lagu Bojo Loro. Eka. Jane apa to? Eka. Iki ra mung loro malian. Nggih. Pinten? Gandeng iki layange 10 berarti malih bojone 20 no malian. Nggih. Awakmu ya entuk titipan diaturke sisan. Kula nggih, kula waos pindah nggih, Mas nggih. Monggo, monggo. Nggih, nggih. Ya Allah, aku iki wis kabeh dulur kene iki dulur kerajaan iki kok ya ngantek sakmene mbiyane iki. Ning niki rada dangu niki ndamel anu kok napa niku udarasa. Pripun? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula dulur-dulur wates jenangan. Sepindah nyuwun gendheng ingkang jumbuh kalih kawontenan, ingkang jumbuh kalih kahanan, ingkang jumbuh kalih dalu menika lakonipun. Ingkang sepindah menika Podang Kuning, angka kalih menika bojo loro. Pengah melu e to kuwi. Kok enek to sik to delok. Nggih. Angka 3 niku nggih nuwun sewu, assalamualaikum. Kula nyuwun gendhing ingkang nyemek-nyemek langgam bojo loro. Sik to, Mas. Ngopo to to iki yo jalukane masyarakat kok. Masa langgam ini bojo loro. Langgam kok yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gendhing sing nyemek-nyemek mat-matan pelok barang. Bojo loro. Sudah bojo loro kabeh to, Mas. Kula gumun to, Mas. Nggih. Tasih, Wonten dawuh. Tasih napa telas? Nggih, tesih. Lah niki enten Beda iki, Mas, beda. Beda, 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 beda iki. Niku assalamualaikum. Kula nyuwun gendhing pelok 6. Nah, iki. Kalih pelok barang kalih slendro manyura. Beda iki nek iki beda, Nggih. beda. Mau pek Niki barang. lagonipun pamer bojo. Enek panggah bojone panggah melu ae to, Mas Nggih, aku. gumun Wis kok. nyapa to kok kabeh bojo loro iki Aku yo. yang gumun. Ingkang angka 5, Mas Cahyo. Nggih. Niki nggih sami mawon nyuwun lagon pamer bojo. Sing terakhir, Mas Cahyo. Nggih. Nyuwun lagon melih pamer. Kok remasaku kok ya kabeh sakmenten pun niki kula setorne teng jenengan. Nggih, dipun pinangkani setunggal Nggih, mongko setunggal. Nggih. alhamdulillah. Kawontenane nggih mekaten, Biyung. Nggih. Kula namung ngaturke dhumateng panjenengan. Nggih, nggih. Kula ki nggih namung- Cobi Mbak Eka ingkang dipun aturaken langkung rumiyin Podang Kuning rumiyin. Nggih, Monggo. Podang Kuning. Nggih, nggih. Awake dhewe wong loro ya. Iya wong loro Ning sik. kowe aja anu, Apa? aja body shaming neh karo aku. Ya ora, ya aku tak cocokne karo kahanan to, Kak. Ya ora to, ya kudune dialem apa piye Ya ngono. ya aku tak cocokne karo kahanan iki. Oh, ngono. Kaya kahanan Madangkara bengi iki. Nggih. Muga digungani kalih dulur wates jenangan, Mas Cahyo. Amin. Ngagemipun menika mawi coklat. Iki coklat werane itu. Oh piye Tegese coklat? dulur wates jenangan niki kalih Madangkara menika cocok dan melekat. Nggih. Nek Pak Yoyo ngageme biru. Biru niku dulur-dulur wates jenangan muga-muga bisa rukun. Kun. Lah nek mbak-mbak pesinden ingkang cantik Mbak Winong, Mbak Birgita, Mbak Dian, Bu Sukesi Rahayu. Mbak, Warnane dongker. Mbak Gisel. Ayo, warnane biru dongker. Dongker. Warnane dongker. Wong ke kudu dong ora kena nyengker. Nah, niku. Nyengker ya, Pak? Nyengker ke tugune njelikne. Oh, Ngono lho. nyengker. Dadine tiyang niku kudune los. Lah, Nek- nyoh kono, nyoh kene, nyoh kono, nyoh kene ngoten. Nah aku ijo nom, Ijo nom, tegese kowe iki pakanan wedhus domba. berarti sing mangan kowe nyuk. Ya ora to, nek iki kan ya ya jenenge ijo. Oh, aku ngerti. Kowe oh aku ijo nom. Kowe ijo botol. Ngerti aku. Apa? Tarah duwemu ya kuwi, tak kencani ijo nom malah kowe gawe kuwi kok. Ka, sepelmu wingi jalukmu biru dongkel kadung lawas eneke gor iki lho. Ya, kon njaluk Pak Lurah. Pak Lurah nggih. Pak Munaji alhamdulillah. Wilujeng lenggah Pak Munaji. Alhamdulillah wonten panjenenganipun beliau Bapak Camat, Bapak Dewan, para kadang sutresna sedulur wates jenangan Mbak Eka. Lurah-lurah sak kecamatan jenangan sedaya rawuh wonten lapangan wates jenangan. Luar biasa. Monggo dipun aturaken. Kodang kuning sak bawane Mbak Eka. Nggih. Senadyan wujud temung paksi dalem kula ngomongne kaya nyangking tremos kula dosa. Ngopo? Jebul kaya tremos swarane mening, Mas. Oh, tenan. Oh. Tremos isine banyu anget kok kuwi. Nggih, tenggorokan apik, nggih kesehatan ya bergas. Nek tremos kuwi isine banyu aki, arep kowe? Ora, ki aku ki tresno karo panjenengan, mulane jenengan aja dak siya karo aku ya. Ya aku ora ndak siya marang sliramu, Mas. Iya. Ning kadung kahanan kaya tremos ya tak betah-betah. Panjenengan ki lho, aku ki nganggep panjenengan ki wis ora karo wong liya, panjenengan ki wis tak anggep. Wis tak anggep piye ya seniorku dhewe wong sing tak tresnani. Ewadene to aku ki ora duwe Kang Mas. Panjenengan ya wis iso dadi suling Kang Masku. Panjenengan ya wis dadi Kang Masku dhewe. Alhamdulillah. Ewadene kok aku ki ora duwe Pakde. Panjenengan ya iso dadi Pakdeku. Momong karo aku. Alhamdulillah. Ewadene to bapakku lagi tindak, panjenengan ya iso dadi bapakku. Alhamdulillah. Ning ewadene ya to, aku ora duwe ingon-ingon. Panjenengan ki iso dadi anu nglipur marang atiku sing lagi. Ora apa-apa aku dadi ingon-ingonmu. Ora apa-apa aku dadi ingon-ingonmu ora apa-apa. Ngopo to? Kowe ku wayah turu ndang tak gugah wae. Lah piye? Kok kulino aku nek kono ngruntuk ning dhuwur kok ya. Aja to. Kulino. Kowe kancane kadung dibombong penak-penak joke nang nggon ingon-ingon. Iso menghibur atiku sing lagi susah. Ya iso to kok ya. Iya. Halus manis. Halus manis. Iya ya. Bu Kesi iki tetep gatekke karo aku lho. Iya ya wong wong budosan lho, Nduk. Padane awake dhewe kok ya. Heeh, asine aku ki ya lali. Aja kulino omong-omong. Wong lali ki sandangane menungso kok. Pamane ra entuk lali ya aja dadi menungso. Dadi apa? Dadi yo kirek kono apa piye kowe? Ah kirek gelem lali kok. Nek samene aja kirek deh. Apa? Asu. Oh, asu ya gelem lali lho. Asu gelem lali. Ibu bunga Kok wis kuwi rung-rung? Lah nggih. Urung. Alus manis. Bunga yen umpamane alus manis. Eka, aku kadung doprok kendheken kok lek ngendhok piye? Aja aja ndoprok. Apa? Karburatormu klengsreh kok. Iki wis didol ning cacah kono kok. Wis digigit latu-latu iki Bang. Alus ya. Alus manis nang make. Lho, iki nek pamane aku ngene lek ya kuwi tukon pira ngono lek ya ngono. Lakumu sing biasa ngono lho kok iso. Iki mau aku dadekne kethek saiki adedekne korban kok tukon pira usum wedhus lanang lho iki. Ora ora. Usum korban lho iki. Sing dadekke sapa? Oh iya ya wis manut. Wasuwenggon kula lana. Bawa. Coba bawa, Ndang. Goleki. Lambemu ki lho biasa gak iso to. Nek bawa nek goleki. Melok bawa pisan lho cakepku mbok obok-obok. Lho lambemu jengat. Lah ya aku madakne nadane karo swarane kuwi lho. Iya, Ndang. Goleki si podang jehena. Lah iya, iki cengkok saba kali yo ngene iki. Lho kok iso lho? Lho kok jenang nganti eh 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 ngono nganti mak prot ngono terus piye? Biasa lho. Ora apa-apa aku mburi wis go cikrak. Lagi ibu. Ibu bunga atiku. Anu Nyanding bisa dadi tombo. Nah, saiki gandeng Mbak Eka iki kondange uget-uget. Aku ngerti disebut uget-uget pancen jogete iki pancen ya unik kaya uget-uget. Leres-leres Mas Ayo, leres. Coba kaya apa pamerno uget-ugetmu neng kene, mulai bar nembang langsung ae mulih neng Jumbleng. Ae. Dadi ki uget-uget ki ngono ya. Asale saka Jumbleng ngono. Iya. Masa aku dadi sinden telek kok iso. Ora, Eka, Tapi nyapa? kowe ndodoko Apa? tak sentor. Tapi aku bangga menjadi telek. Lho kok iso? Nun sewu lho. Eh, napa? Bapak Kapolsek, Iya, iya. Bapak dan Ramil, Bapak Lurah sekecamatan Jenangan kene. Iki tak kira mbok pejabat ngendi wae, ora wani karo telek. Lho kok iso? Tenan kuwi telek kuwi senjata sing paling ampuh. Lho kok iso? Mbok sapa awakmu mesti kalah karo telek. Upamakno. Wani ngidak telek, sida pincang sikilmu. Eleh. Kok iso lho? Lah iya kena telek, aduh toh. Aduh toh. Ayo, iya para. Upamane iki telek, Heeh. tapi dak nek. Oh iya iya iya. Ning Iya. aku duwe. Ngopo? Telek apa sing ora mambu? Oh. Ya kabeh telek umume mambu. Ora mungkin. Mambu Telek ya, Pak. garing, telek garing. Alah salah. Telek pitik. Alah salah. Lho kabeh mambu. Ora. Apa? Lah apa? Telek dipoto. Mbok delok. Reng. Kowe ngerti telek sapi jenenge apa? Lah tretong to, Mas. Telek pitik, Alah ya ya telek ya lencung. telek wedhus. Alah intil, Mas. Gampang nggonku ingon-ngonku 6 arep tangge korban blas. Pinter ya. Layak kowe jodohmu angel lah pikiranmu telek tok kaya ngono. Awakmu nek cara daharan ngono, Mas. Heeh. Sego goreng karo maksudnya kuwi iwak pitik digoreng karo iwak pitik entah seneng. Oh, pitik sego goreng no, Mak. Eh, iwak pitik entah kuwi lho. Heeh. Seneng. Ya ya emoh. Alah telek. Digoreng. Ya arep. Lah, telek Goblok iki. kowe. Wah. Bareng telek digoreng semangat. Ya. Pokoke kowe cah loro iki sak rombongan. Kowe iki kok iso Goblok. awake dhewe iki lho. Jajal kowe mau piye? Iwak pitik entah kowe. Ya emoh, goblok. Alah, telek. Haram, haram. Telek. Ndak Telek alah digoreng. yo yo gelem. Lah, lah. Lah. Ora percaya? Ayo. Reng, Ora percaya. Dalem-dalem Mas. sampean ayam goreng doyan. Ya nggih, niku remenan kula Entah. tane ayam Lek goreng. ayam entah, Empun. gombal lek digoreng, Walah, seneng. Lah lah. panganane telek karo gombal rek. Ora gur telek tok. Gombal barang ya dimplok. Iki Oke, dagelan klop. kondang lho saka Pacitan lho kowe. Ora ora apa-apa aku mangan gombal karo telek ora apa-apa. Wong pangananku ya gur kuwi kok ya. Ha iya, pokoke dagelan loro, pelawak loro, bintang loro ki asine sak paket. Pripun? Siji telek, siji jumbleng, dadi sak nggon dek. Lha iki wau pun kula ngomong tak lebokne nggonmu kok. Tapi telek Telek kuwi sangat berguna, Mas. Kok iso? Keluarga ageng kene tetanemane mesti dirabuk nganggo apa? Organik. Nganggo rabuk telek. Heeh, utawi kotoran hewan. Lah, abuk telek kuwi mau ya berguna meneh. Apa? Gas sing dienggo para ibu-ibu masak kuwi mau saka apa? Saka Kotoran kotoran hewan, saka telek sapi. Iya. Diolah menjadi gas, Gas. LPG. Betul. Lah kuwi telek. Mongko aku bangga hidup telek. Hidup gombal. Asaku kok ya. Ya. Semua ngidek Pak Agus yang ngundang telek karo gombal. Ya, nggih, nggih. Monggo diaturaken Lanjut, podang nggih. kuninge, Wong Mbak aku Eka. Mosok enek telek nyindeni Pak Yoyok ya. Iya. Berarti lak yo kono rombongane to. Penting aku nggawa gombal engko tak kudungi kan wis bar. Nggih. Monggo diaturaken podang kuning dados. Yuk. Esuk awane ngomah wis ora krasan. Kene nak, kene nak. Anggolek Kene pirsa. Sing tak sayang. Iya, iya. Ubang-ubang midarang nggonku goleki ora krasa esuk awan nganti Oh. Eman-eman yen nganti yo kang nyawang Leyang-leyang tak sawang mencrok ning apang Bubet Wah. parinde saka kadowan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan ubang kae tak suwun mbok aja ngete podang kuning agawe pikirku kome. Jogetane jan luar biasa, Mbak Eka. Nggih, biasa luar. Ayo. Niki Sik tak selani dhisik. Isih. Bar iki sampean persiapan ngendang iki Bojo lagune loro. Gelo. Oh, mboten. Oh, Kula nggih. kinten bojo loro. Apa? Mboten. Mboten. Boten, boten. Gelo. Nggih. Aku kudu nang bojo loro ae kok. Aku ya iya kok ya. Nggih. Ning gelo kok, Mas. Iya. Nggih. Niki enten sing ngersake tambal ban dhisik. Ayo. Nggih. Alhamdulillah. Coba, Nduk, nong karo, ayo bir berdua bir. Ayo, coba kaya apa. Nggih, pamundhut diaturake bar iki Mbak Eka meneh. Ya. Nggih. Oh, lah awake dhewe spesial ya, Nduk ya. Ngopo? Aku pamer bojo, awakmu Bojo loro. ulah tenane. Piye ta? Oh, kuwi siji yang duwe urung ngono lho. Oh iya ya. Kok wis aku guru bojone loro. Ayo omongno to keluarga ageng kene mbok menawa golek mantu sing iso menek kambil. Lah golek mantu. Aku lho. Awakmu kaya tremos ki iso menek kambil. Lah kambil jeglok tak tumpaki iso. Ya malah kaya Lah kan menek kambil ya, Pak ya. Ini bolong kabeh iki. Iki Pak Bambang, Pak Sugeng, Pak Cipto. Pak Kasidi iki. Aku apal siji karo Pak D kae. Sama? Dilamin kae. Apal aku. Syukur jeplak ae ora. Iki lho reng enek loro iki lho. Ayo. Nggih, niki Mbak Birgita kali Mbak Wino. Nggih. Yeh, Kak, ngene iki. Eh, aku nggak ngerti. Kawibawan wis kecekel. Heeh, piye? Wah, nuwun sewu. Mbak Birgita, Mbak Birgita. Heeh, terus? Lah enek Mbak Mbak Wino, Mbak Wino. Heeh. Awakmu budal kabeh mesti abyung. Weh, tremos, tremos, tremos. Ora kok mau enek sing siji mau ora. Rodok Apa, apa? rodok mendukung aku. Apa, Aku teko nggon bakul-bakul mau ngene. Gentone liwat ngono. Coba kowe ning tengah kono, ning Mbak, tengah. aku ndek iki krungu ceret-ceret ngono ora gur ngono tok. Sing ngrasani sapa? Sing ngomong sapa? Ceret ngono aku ndek iki krungu. Ngawur. Asline cepuk blewah. Ngomong ngono. Kowe ning tengah coba diapit Mbak Birgita karo Mbak Mbak Winong. Winong. Coba coba Mbak Birgita nyuwun anu nyuwun sewu Mbak Birgita. Ya. Diapit, diapit. Oh, diapit. Iki mbok kapakne to, Kak? Lho kowe iki jare Mbak Birgita karo Mbak Winong cantik. Apa ora seneng nek di ngonoke? Ya seneng, Kak. Piye? Tapi ya kudu kumatae dengkule. Kok ya mbok Lah kowe dipepet ngono kok rumangsaku rada ndredeg-ndredeg. Lho, Kak, aku kancane Kang Lamin kae dadi iso aku gur nyawang tok. Mepet tenan ya bingung. Kowe dipepet kok rumangsaku enek muni maktus ngono apa, Mang? Eh, eh. Kuwi mau tremosku kecer sithik. Lu ini omong apa? Nih. Gue kagak ngerti Nah, omongan kapok lu. kowe. Iki saka Jakarta Omong apa? iki omongane. Soalnya gue tuh anak Jaksel, Jakarta Oh. Kidul. Eh, selatan ya ampun. Bahasa Jawane lek kidul. Layak tadi diego-egoan ada tibo. Tibo itu apa? Ah, tibo itu artinya glundung. Bayo, glundung. Saya tahu, saya tahu, saya perlu tahu harus ngendi to Jaksel nek Bayu iki ngendi. Kan Jakarta Kidul. Wis enek Bayu. Oh, mulanya tadi kan ya tiba diego-egoan. Ya, tadi numpak bis. Numpak bis ya, kamu tadi sangu teh gendul ya. Teh ya, teh gendul. Heeh. Ucapan untuk warga masyarakat Wates apa Mbak Birgita? Nggih, mugi-mugi sugeng dalu Bapak Ibu. Sehat sedaya nggih. Ya, penontonnya kuatan Pak, tibake sampai tekan kono ya Allah. Pirang-pirang toh? Nggih, Pak. Nggih. Nyenengke Penontonnya sanget. pirang-pirang sing nanggap arang-arang. Mugi-mugi bibar niki mengke acara teng mriki nggih gilir gematos. Nggih. Nggih, Amin. ndrek dedonga nggih Bapak Ibu, mugi panjenengan sehat sedaya. Amin. Kathah rezekinipun, nggih to, ayem tentrem bahagia mulya. Amin. Gemah ripah loh jinawi. Jinawi. Kerto tentrem tur kerto raharja. Tumak winah. Terus? Hono caraka. Toto sawala. Ben lengkap ya, Mas. Mbak Mbak Winong. Winong. Iya. Ucapan selamat Kalau dulu. kalau saya anu Pak, saya mau doain yang cekak-cekak aja. Iya iya Iya, iya. cekak iya Ya, nek. supaya ndang-ndang. Iya, pokoknya yang penting semuanya selamat, bahagia, sehat selalu. Nah, malah saya tuh butuh didoain ini masyarakat sini. Wates jenangan. Heeh, saya butuh didoain. Nah, Monggo. Dungane apa? Didoain, nah, saya kan kemarin anu toh Pak habis patah hati toh. Ya itu didoain semoga saya sedang ndang itu ngono lho Pak. Amin lho, rasa ado-ado. Amin. Iki jomblo iki gareng. Ah, masa ngono Sampean. Nong, yen upamane aku ora arep awakmu ya tak golekne sing mening. Siapa contohnya? Goreng. Iya. Iki ya jomblo iki. Ah, nggak mau. Eh, kowe iki aja mandang ngono, gorin iki tak pawakane lemu. Iki angel golekane iki. Lemu ngene iki angel golekane. Ndak, tapi ya, anu iki koyo apa yo modele? Anu iki lho. Alah kowe kok nek pamane tahun baru iki kok ning ngarepan disumpet memel tok. Oh, mbok padake. Gampang karo nggorin ki. Bahagia-bahagia. Jan koyo peng oh janan. Ora kita lah bonsai kok ya Rem ya. Hah? Iya. Eh. Menungso mbok padakne bonsai. Eh ya iso iso ngomongan gor karo aku tok. Lek ngundang aku ibu biasane. Ibu Pertiwi. Anu aku teko teko pondok anu ibu Mimi ngono. Eh Mimi tenan? Eh tak gawake. Oh. Tak gawake banyu tajen ndek ngi. Lah terus diombe apa? Terus apa ngono? Ya diombe to Mas. Mulane saiki mlenture kaya ngene iki lak pergo banyu khusus banyu tajenku to. Ketoke kaki yen ora nyinden iki nyusoni goreng. Astagfirullah. Jaluke susu wedhus Mas, ki nek susu bendera, susu SGM kaya wong umume moh. Mencret. Heeh, mencret ki jaluke susu wedhus dicampuri betadin ki senengane. Lah malah Malah tombo luka kuwi. Yo diaturake malah garapi Lambunge goreng. rada sakit lambung, lambung. Monggo, Mbak Winong wonten. Tambal ban ya. Monggo. Nggih. Maka langsung kemawon dados. Yuk, jadul. Aku iki tukang tambal ban, uripe sadalan-dalan. Duwe sing halal, waton cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik duwe kantongan, kaya apes wetengku krasa kroncongan. Ya tukang tambal ban. Oh, tukang tambal ban. Golek rezeki sing barokah ya Mbak Yu ya. Iya, Kaya awake dhewe. tambal ban kok. Muga-muga pitik do mledos kabeh. Dongane muga-muga awake dhewe laris. Kowe nek ora mledos ora entuk gayan. Mak jeger, mak jeger, mak jeger. Wah, iki mesti rezeki teko. Macedur, macedur, macedur. Ban blecah maneh. Isih esuk rezekine tambah numpuk. Oe, tambah numpuk. Oe, tambah numpuk. Oe, tambah numpuk. Oe, tambah numpuk. Terima Luar kasih. biasa. Alatku tak balik Ayune. sih. Iya. Kowe iki ceritane dadi tukang tambal apa? Tambal ban. Tukang tambal ban. Oh, ban sepur. Udu Lah, banmu. Ya Tak tambal ban ki ya ban sepeda kuwi. Oh, iya. Dadine jaman rikala semono durung enek toko-toko sing istimewa kaya saiki, wong tambal ban ki mlaku. Oh. Ban ban apa sing medeni? Eh, yo yo kabeh ban nek mlindes yo bakal medeni to. Oh, enek. Ban sepur yo medeni. Enggak, Ban bis medeni. Sing medeni enek neh. Apa? Banci. Omong banduso. Aku ndek ingin petuk yo girap-girap ngono kok. Oh iya, yo Anu lho, Mbak Eka karo Mas Gareng. Pripun? Menawi nembang lan ngaturne lelagon wonten laladan Wates niku kudu ngati-ati. Pripun? Mriki niku daerah yang berbudaya. Nggih. Paguyuban karawitan menika kathah sanget, mung gamelanipun nganti petang set. Injih. Menika dipun bimbing, dipun bina sinau sareng-sareng kalian Bapak Susilo Budi. Lah, Alhamdulillah. Pak Kepala Sekolah. Nggih, Pak Leres, Guru. Sampun purna. Nggih. Wau sore ya wis tari-tarian. Nggih. Mula mujudake dadi tetenger ya, Lek. Betul. Anu sepemas. Betul. Keluarga ageng Wates jenengan kene, keluarga sing budaya, ora ninggalke marang seni tradisine. Leres. Tetep diuri-uri, lestari lan urip ana ing Wates kene. Amin amin ya robbal Lah, men komplit, Mbak, niki panjenenganipun Bapak Susilo dipun aturi minggah wonten pepanggungan. Nggih. Ah, nggih. Monggo jenengan ingkang ngaturi, nggih. Bapak Susilo Pak Budi. Susilo Budi, monggo jenengan paring dawuh, Mbak Eka. Pak Susilo, menika mboten ngirangi raos kurmat kula dumateng panjenengan, katuran jumenengan tindak wonten ing pepanggungan, Pak Susilo. Nggih. Dipun sepoti nggih. Nggih, pelog barang mae anu kersanipun sinom pelog barang nggih. Nggih. Tasih lenggah nggih, Pak Susilo, nggih. Kowe taksih to, Pak Ah, Susilo. nggih. Monggo ketoprakan, Mas. Yo, Nggih. srepeke pelog barang. Duduk. Nggih. Pangapunten ndherekaken wilujeng dalu, mangayu bagya anggenipun sareng-sareng merti desa. Inggih, Bapak Susilo. Leres, Nggih. Pak Susilo. Nggih. Mas Gareng, Wonten dawuh. dangu mboten pangbian seger waras nggih. Amin ya robbal alamin, Pak Sus. Mbak Ika nembe panggih sepinggah menika. Nggih, pangestunipun Pak Susilo, Alhamdulillah. nggih. Menika bedakipun anu keranten ingkang sigrak sampun nggih, kula ngaturaken ingkang alusan, sing nom-noman wis diaturi, terus saiki sing sepuh-sepuh. Nggih, Pak Nggih, Susilo. sepuh-sepuh. Dimanggaaken, Pak Sus, Nggih, monggo. nggih sak kamat-kamat. Tole Udin iki ya, Tole Udin. Nggih. Jajal kendangan oleh. Nah, Mas Udin menika adalah alumni Insya Allah Oktober wisuda sarjana seni wonten ing Karawitan ISI Surakarta. Surakarta. Putra daerah dari Wates. Nggih. Lagi Ya. skripsi dengi. Ayo ora sambung krung ritak le, ora sambung krung ngadegno. Termasuk satu-satunya mahasiswi yang dari Mahasiswa. Mahasiswa yang dari ISI loh, Mas. Dulur Wates niku. Leres nggih. Aduh, kula wonten iki wonten wingking kula menika sinden senior cukup kondang ya. Nggih, leres, Pak Mbak Sus. Kesi Rahayu. Nggih. Wah, mboten napa-napa santen mawon nggih. Nggih. Nggih, mangke langsung dobel setunggal pupuh man, Mas, nggih. Oh, rangkep nggih. Kersane dundum wekdal. Nggih, leres, Pak Sus. Nggih. Saged dipun wiwiti? Monggo Bapak. Nggih sugeng laras, Pak Camat, Pak anggota dewan, Pak Lurah sedaya ingkang sami rawuh. Nggih, sawetawis badhe ngaturaken Nggih. sinom pelok barang. Pak Sus sinom pelok barang. Kowe dadi murite iso ngono kuwi. Wah, pelok barang to. Iso. Blas. Sakit. Ora sumbut reng. Oh, bolo niku nggih nuwun sewu nggih Pak Sus nggih. Nggih. Jenengan rumiyin kan nggih ngasta wonten sekolah. Nggih. Nggih, niki elek-elek biyen aku ya mesti gawe ku ngamen karo Pak Sus nggih. Ngamen teng Sortera. Nggih. Ngaten nggih. Golek berkat bareng. Golek berkat bareng. Nggih, nyuwun ngapunten Mak Cange mboten dedawa kandha menika nggih sawetawis badhe Monggo ngaturaken. sasana wanci katur Bapak. Nggih. Mustikane ngajagat raya Sawung kalih sawung ana Sing eling lawan sak selae milang ngoni Wow, Eka. Nderek ajar. Pak Susilo seorang guru, seorang pendidik. Nggih. Gumunku siji. Piye? Neng latihan nembang ki neng endi? Nek guru ya mesti sinaune ning nggon. Lah niki lho sak blok etan iki lho kanca yoga kabeh mlumpuk Kepala niki. sekolah. Pinten grup Pak mriki Pak? Mriki sekawan. Lho kaya ngono kuwi kok Mas Sekawan Gareng. grup. Mesti saking dalem sudah dipersiapkan materi apa sing bakal diaturke, mesti diparingke karo murid-murid. Makaten to Pak Sus. Cocok. Contohnya muridnya Mas Udin iki. Lho kendangane ya hebat. Nah. Jos. Mas Udin 08 berapa? Ya. Mesti to Eka ki mesti to, mesti to Eka. Menawa kok aku ya arek mlebu sanggare Pak Sus, melu sinau ben iso kaya lah mak lah iki. Iya iya, wingi ngono kancane sing remuk. Ngapa ta? Lho kono genah duwe mbok gondol kok. Endi? Lah nek Blitar dek wikirane. Deng tak balekke mambu tak gowo. Monggo lajengaken Apa Pak ta? Sus. Nggih. Eh, Apa? alah alah yen kok tak WA. Monggo Pak Sus nun sewu. Monggo Pak Pak. Sus. Sulistyaru roh pra sojo Lir pindho tembi apsari. Liringing mrepang wani. Samira pait madu. ing ati. Suminten Suramenggala. Sekedap Mas Gareng. Ije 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 monggo. Iki mau ke senggane ya senggane wong Ponorogo ta suarane. Sopi dipun wang bali sepeda malih. Lah niki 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 niki. Mbak Suminten Suramenggala. Mangsa maten atur kawula nyuwun pangapura. Iki jelas senggaan Ponorogo Suminten. Suminten. Nggih. Teres teres teres. Saya ra kleru ning nganu ketoprak ya Mas ya. Suminten kae. Suminten stres. Hei, dan. Paksi krasna imbang ngono Dangtang ning Sangat luar biasa, tepuk tangan kagem Pak Susilo Budi lan Mas Udin. Wah, nggih. Mirasa mboten angger sinden saged pelok barang ngeten iki lho Pak. Jenengan wah luar biasa elok sanget. Punten ki namung saged derek urun. Bentukipun menika minangkani para kadang ingkang sak mangke manggen wonten luar negeri. Wong ngateh. Nggih. Menika donatur saking keluarga kira kathah. Nggih. Lajeng nyuwun Pak Sus mengke supados minggah panggung. Nggih. Wah, nggih nyatane ya sembodo temenan. Namung nuruti pikajengipun kadang-kadang ingkang mengais rezeki di luar negeri. Siap. Nggih, nyuwun pangapunten, monggo salajengipun kalajeng. Nggih. Matur Sembah nuwun nuwun. Pak Sus. Ora gur keluarga ageng wates kene, sing mriksani keluarga ageng wates kene ning luar negeri yo akeh Luar bae. negeri Nggih. termasuk mirsani ya donatur. Lah iya Terus saka saged monitor lumantar streaming. Dunia. Kuntadi Channel. Nggih. Mumpung menika larasi tasik pelok barang, Nggih. gandeng menika dalam rangka bersih desa, ngaturaken lelagon bersih desa. Ah, Nggih. Ugi saking Pak Lurah wau ngersakaken lagun Gugur Gunung ugi. Gugur Gunung, yo. nggih. Nggih. Saged mangke dipun medle sekali bersih desa, yang kedua adalah gugur gunung. Nah, mekaten. Untuk mendoakan warga masyarakat wonten ing wates mriki semoga tetap kompak, kondusif dan guyub rukun. Amin amin. Monggo dipun aturaken bersih desa rumiyin ya. Kur Apa iku dadi kewajiban baku. Ayo bersih desa, mure adoh, suker sakit. Gugur gunung Mas. Ya. Iya iya, manggiyaku mandang karyo. Monggo Bapak Kades munaji pamundhut panjenengan gugur gunung.